Thank you.
nggonku ngarep-ngarep kowe munang. Injih, injih, Rong. Yen ora ana kowe iki ketoke banjur sepi mamring saya-saya meneh ing dina iki. Santri-santri ora ning padha ketok. Iki sampun kesanget tenang nginipun lajeng ngalembono dateng kula, Rong. Iya. Tenanipun boten namung kula ingkang ngadhep ngersanipun Rama Kanjeng Sunan Ngampel. Nanging kathah para siswa ingkang tesih wonten salebeting padhepokan senajan ta kula medal saking wewengkon Ngampel denta. Heeh, kuwi wis bener ngono. Nanging sing jeneng bisa gambuh karo rasane atiku kuwi ya mung kowe sanadyan akeh para ulama. Okeh para wali sing dadi pangembaning gaweku. Nah, kaya dene kowe iki ora ketok nuntun para kang padha tumandang gawe netepi jejibaning dakwah. Ki rumangsaku kok ora pati mantep ngono. Menanipun milu pancingaken. Sebab kula ngrumaosi dados putranipun Rama Kanjeng Sunan Ngampel. Mongko Rama Sunan menika dados pepanceripun para wali dados kiblatipun sedaya para alim ulama ing sami gesang wonten ing tanah Jawi. Dus kedah mboten kula inggih saged dados tetu tuladanipun sedaya para siswa ing sami purwita wangsanipun Rama Sunan. Bareng saya wuwuh dina tambah okeng para alim ulama para santri sing padha ngrasuk agama Islam lan tansah padha mbudidaya amrih undhaing kawruh sing tinulis ana ing piwulang-piwulang Islam. Injih lah. Saya suwe kok malah saya nyerang ngrasane atiku ngono kepengin aku supaya enggal meratah agama Islam ing saindenging nuswantara iki kabeh padha kerat. Kayang ngono. Jumbuh saking dawuhipun Rama Sunan ingkang kula caaken lan sedaya para wali ing sami nindakaken jejibahan, kula kinten sampun mboten badhe nguji wani. Kaya ngono. Tegesipun mboten namung tiyang-tiyang ing sampun sakmenika sami dados tunggal nyepeng gegebengan kados dene kula lan panjenenganipun Rama Sunan. Iya. Pengajap tiyang sak bumi nuswantara saged to manunggal kados dene kula lan panjenengan, Rong. Kaya ngono. Aku njaluk kabar. Apa kadang-kadang musunan kabeh iki wis ana titikane padha nindakake kewajibane dhewe-dhewe. Mboten badhe kuciwa. Menawi rawuh dangu babakan menika, kula kinten sampun raden anggenipun sami ngecahaken dakwah. Perlu mencaraken agama Islam ingkang dipun rasuk dening sedaya para tiyang-tiyang. Lan kewajiban kula ngiseni dhateng tiang-tiang ingkang dereng sami ngrasuk agami kados dene kula lan panjenengan. Menika wonten bab ing badhe kula aturaken wonsanipun Rama Sunan. Bab apa mbonang kuwi? Mentas kemawon kula leledang wonten sak jawining rangkah ing wewengkon Ngampel denta. Iya. Dumadakan kula kepranggul dhateng Neneman. Ingkang Neneman menika wau dede Neneman tanah Jawi. Lajut kuwi cah ngendi? Manut pengakenipun tiyang menika saking negari Palembang. Iya. Putranipun Kanjeng Adipati Aryo Damar. Wadene lari menika namipun Raden Kasang. Lho, mengko dhisik. Ening cah ko Palembang ngakune kuwi putra Aryo Damar. Injih. Nek miturut kanyatan kuwi Aryo Damar iki rak adipati Palembang. Inggih, nek ngono bocah kuwi putra bupati. Malah mboten namung menika, Rama. Saring kula tresih-tresih ingkang saestu debul menika malah tresih darah Maja Pahit, Rama. Lho, kok cot aneng sesambungane karo Maja Pahit iki nganggo pawatan apa kuwi? Kula saged yakin yen menika darah Maja Pahit awet piyambakipun beto serat kekancingan ingkang dipun tandha astani dening sampeyan dalem Sang Prabu Brawijaya piyambak. Terus no rikala Ib
ibunipun Raden Kasan menika dipun kebonaken wonten ing Palembang. Dipun paringaken pinangka triman wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Arya Damar. Lare menika tesih wonten kandhutan. Watawis 7 wulan. Nah, sareng sak menika sampun akhir diwasa piyambakipun badhe nyuwun kamukten. Badhe ngempeh kamukten wonten ing negari Majapahit. Lajeng mergi lare menika badhe ngawu-awu Sudarma wonten ing negari Majapahit. Kula nggadahi pemanggih, Romo. Iya, pinemu sing kepiye? Iya, sarana lare menika mbok menawi kemawon kegayuhan panjenengan menapa dene kula kadang badhe kasembadan. Anggen panjenengan kagungan penggalih kepengin manunggilaken antawisipun para kadang wali kalian sampeyan dalem Sang Prabu Brawijaya. Ya. Ken lari menika mangke. Sampun dipunaken dados putra dalem. Menika kula kinten badhe gampil anggen panjenengan ngrangkul sampeyan dalem Kanjeng Sinuwun Sang Prabu Brawijaya dados tunggal kalian kula sak kanca. Wah. Ayo. Pancen kowe wasis banget. Ning ngene. Aku cetekon dhisik ya. Kanti ngawekani aja nganti koki kecilik. Inggih. Layang kekancingan kuwi apa kowe wis mantepake yen kuwi bener-bener layang Sangka Nandalem. Samukawis tumindak kula sampun kula petang. Terus kula tumindak lan ngantos lantun matur wengsanipun Rama Sunan menika. Kulo piyambak sampun yakin. Kaya ngono. Neng kedah wonten pitumbasanipun Rama. Lah, pitukane cet apa-apa aku kudu melu urun pitukan ngono. Lare menika badhe saged dipun igah-iguh dening Rama Sunan menapa dene kula sakadang. Nanging menawi kula sakadang menika sampun numpangaken budi kesaenan dhateng lare menika. Cet nganggo srana lantaran apa? Ning Rama rak pareng to. Kinten-kinten. Nek aku duwe mesine ya pareng. Sak menika ngaten kemawon. Iya. Kula nyuwun ngampil kadang kula diajeng murtosya. Disileh iki areng go kepiye kowe kok cet. Mangke rumiyin to Rama sampun kesusah duka. Murtosya badhe kula suwun ngampil pinangka sageta dados pamiluta. Dados pamiluta datengipun Raden Kasan. Kanggo Srana nah, pemikat asih. Yen mangke Raden Kasan sampun kecantel kalian Murtosya. Langkung-langkung sampun purun ngrasuk garwa. Iya. Ateges Raden Kasan dados putra mantu panjenengan. Kula dados kadangipun ipe. Lah kewajibane mantu iki kudu munjung karo mara tuwa. Iya betul-betul. Pepetungamu kok mung sarwa kepenak menah. Mangke yen sampun dados putra mantu, lah kula sagah nglarapaken wonten negari Majapahit ning kanthi perjanjian pun kasan iki kedah manut mituhu miturut kalian kegebengan panjenengan menapa dini kula sakadah. Ngapun Rama. Dadi yen ngono kuwi kadang untuk nggo srana supaya awak dhewe iki luwih umber. Dudu ngono nuswantara iki. Saking kajeng kula. Ya nek bakuwi wong pancen ngantepi marang kapercayaning batin sing ana gandeng celenge karo sesembahan iki apa maneh kok mung anak. Yang jeneng nyawane dhewe iki kudu ditotokke. Kaya ngono ta. Pumpung sak menika Raden Kasan kula purih tenggo wonten Jawi, enging putra pun murtosiyah kemawon dipun timbali. Aning engko dipun todhi. Manu bapak ngolaing kadangmu mong sampun ta Rama kula aturi pitah dhateng kula Rama. Coba tak anu dance niki. Yeah.
sia. Dalem Rama, wonten menapa to katingaran kok dalem dipun timbali Rama? Eh ayo mesti niki ana perlu ning ngono. Mbok wonten wigatos. Seneng anak ditimbali wong tuwa iki nek ora ning perlu niki ya ora diundang. Mbok inggih Rama. Bareng apa kowe iki, Mak? Inggih wonten pungkuran menika ngeraken para panita Kanjeng Rama. Kaya ngono kuwi pancen kewajibanmu. Inggih. Kejaba nuntun pagawean lumrah kaya padatan tegese pegawean ing bebrayan kanggo butuhing bebrayan uga duwe jejibahan yaiku ngabdi marang dawuhing Gusti. Inggih, inggih Kanjeng Rama. Sing jeneng kudu dadi muslim ki ora mung lanang tok, ora kaya ngono. Inggih, pancen kaluhuran Rama. Lanang wadon ki ora ana bedane nek bab sesembahan, ngono ki ora ning bedane ngono. Dalem inggih sampun boten lirpo kok Kanjeng Rama. Nggih, kadangmu munang. Taman lagi opo iki, Mas? Inggih ngerahaken sadaya para wanita to Kang Masunan, wonten menapa to sajakipun kok wonten wigatos to? Pancen mestine kaget kowe ditimbali Rama Sunan ana ing pendopo. Iki panjenengane Rama Sunan arep kepareng dawuh karo kowe. Inggih. Sing ora nganti keprungu sapa-sapa kejaba mung aku. Wene menika kepados to Kang. Lah saiki caketo karo mesane Rama Sunan karo ben diparingi pangandikan. Oh inggih sendika ngestokaken dawuh. Mine ya ngene to ya. Wonten menapa to? Ya wong sing jenenge iso nyuwargake wong tuwa kuwi ora mung anak lanang tok, rakyat ta. Anak wadon barang ki kala mangsane malah iso ngluburke wong tuwa. Inggih, Rama. Ana eneng perlu sedithik. Inggih. Upamane iki ya. Upamane wong sing jeneng bebasan tunggak jarak meracak tunggak jati mati. Inggih. Aku iki kok kepengin ngono yen anakku iki iso kedunungan kamukten lan kawibawan. Ha inggih sedaya tiyang sepuh menika mesti ngaten supaya anake duweni kamukten menika sampun limrah Rama. Umurmu iki ya wis rada welasan, ra ngono ta? Oh inggih. Wis 15 taun rada punjul rong sasi iki sedhela lengkasi wis 16 taun. Saiki ngene ya. Sedelok meneh, kowe mesti ora kumpul karo Rama. Inggih. Sedelok meneh wis wenengku kakung leladi kakung. Inggih, Rama. Kaya ngono. Saiki ana sawijining bab sing arti dawuhke nyang kowe. Ning supaya cetha iki tak pasrahke kadang. Wah, entuk kula piyambak kok ngantos bingung jare Kang Masunan Benang. Ngendikanipun panjenengan kados pundi menika? Inggih kados pundi? Kowe ra kadangku ta. Inggih. Pancen nek panjenengane Rama Sunan iki nek ngendika apa wae nganggo dikalang-kalang, dikawah-kawah ora tekan-tekan. Ning aku sok sobloko. Ngene. Inggih. Dadi sadurunge aku omong tak panen pikirmu supaya ora tumpang suh nggonmu nampa karo kabeh ngendikaku iki mongko. Inggih sendika. Sedelet meneh mengko bakal ana tamu. Tamu agung. Kuwi dudu wong cilik-cilikan. Ngampel mriki wonten tamu agung. Iya. Inggih. Kuwi trahe ngawiri orang besing madu. Putra dalem Sang Prabu Brawijaya ing kraton Majapahit. Ya priyayi sing bawani Bawana Nuswantara. Inggih. Nah, mongko priyayine iki sejoko bagus. Wah kulitane alus. Tak pikir aku duwe kadang kowe iki maneh-maneh nganti ming dibucak sak-sake. Senajan kowe urip ana ing desa ngampel dentok. Aku kepengin nyawang kowe urip runtung-runtung karo priyogeng sing bisa mbawani negara ing Nuswantara misli. Inggih. Nah, mergo saka kuwi kowe saiki manuto karo aku. Manut dipun dawuhi menapa menika? Mengko tamu sing bakal sowanono ing ngampel iki temonono. Lan sak bisa-bisa bareng nganggonmu arep ngiguh waton tamu iki mengko bisa kepranan karo kowe.
Wah menopo mboten saru Kang Mas Sunan. Sarune nggon apa? Wong wadon kok dikon miluta menika menopo mboten saru. Kuwi wis jamak lumrahe. Ora ana bebasan saru ki ora ana. Ngene kok? Oh inggih. Bisa apa ora kira-kira? Menawi kula ngaten durung kulino inggih mboten saged ngaten. Ayo sedhithik mboko sedhithik karo mengko ben diparingi berkah karo Rama Sunan supaya tamu kuwi mengko bisa kapilu. Oh karo kowe. Nek berkah iki aku iso, nek carane iki ya kadang ngumbunan. Ha nggih cara-cara menika ingkang kula dereng saged nglampahi. Kabeh menawa mengko tak pasrahke karo kowe. Oh inggih. Heh. Dadi iki mengko tamune supaya kula tak atur mlebu menyang pendopo. Oh inggih sendiku. Joko penggalih iki ana ing papan ing dian. Anggepen iki ana ing dalemmu dhewe. Inggih, kok lho piye? Kowe arep matur apa? Kok lho piye? Nggih. Nek kula namung derek kalian sing tas dawuh ora tida-tida iki bendaramu. Nek kowe ya aja metengkreng kaya ngono kuwi. Mboten bareng. Lah ya ora. Ngendikane fair. Fair iki apa? Nggih. Kok lemu gawe tetembungan kok sing aneh-aneh. Boten tida-tida niku. Wis kowe ndekem bae ning kono, ya. Nggih. Nak Mas Kasan. Kula. Sing jenenge Raden Kasan iki kowe apa sapa? Sinten ta? Kula namung. Wong jarene kowe jenenge Bodong kok dadi nggih, nun sewu nggih sampeyan Bodong. Kene caket sak ndara. Sakwise lerem saka sak ketara. Asatriwemu pulih otot bayumu. Gunung mentas tindak aduh. Saiki ngaso ana ing pondokanku, ya ana ing daleme wong tuaku. Rama Kanjeng Sunan Ngampen. Inggih. Lajeng pinten dinten laminipun Kanjeng Sunan? Ora suwe. Ana ing dalem kene ora suwe. Mengko yen wis pancen kok tata tenanan penggalemu mantep nggonmu bakal nyuwun kamukten ana ing kraton Majapahit, mengko tak terake. Tak lalapake sawang sedhel. Asak durunge kowe tak tepung-tepungake karo pawongane Ngampet. Sak durunge kowe mengko pinanggih karo Rama Kanjeng Sunan Ngampel, luwih dhisik kowe ketemu karo kabeh para sekabat lan para siswa munggahe para wali sing padha ana ing Ngampel. Inggih-inggih, ngestaken dawuh. Wadine bocah wadon iki, iki kadangku nom. Diajeng Murtosiyah, iya putrane Rama Sunan Ngampel. Inggih, kowe nepungake Murtosiyah. Asmanipun sinten, Kang Mas? Ayo mundut opo preso dhewe. Kula. Lah iya. Aku malah padha diguyu ki piye to? Mboten, pun mboten usah. Wong jeneng arep serapungan kok dadak. Iki aku yo isin ngono yen mbok guyu. Nggih, ampun mboten ngujeng. Nuwun sewu Raden. Panjenengan menika asmanipun sinten? Man. Raden. Duh, ciloko ra disauri terus pundi menan. Bingung aku. Wis. Aku malah ora entuk loh. Aku tak semingkir wae. Ngora urunga malah tidak pundi Kanjeng Sunan. Wis kono padha sak patemon wis mongso bodho tak pasrah. Lembut dangu-dangu lho Kanjeng Sunan. Ah kok bingung aku kok terus ngene aku ora tau caket karo wanita bidho yen caket karo ibu kok ora ngene to ya. Ampun to, prasaja mawon panjenengane diwano awake karo piyayi putri kok sajane. Asmanipun sinten kok yo dadak nganggu lelepo? Sinten asmanipun? Inggih kula menika. Ampun isin-isin. Ndang aku ndang kedadean mboten lho. Ku yo apa tok kedadi mah ora karo-karuan. Kedados anggenipun tetepangan menika. Oh iya. Kula menika Raden Kasan saking Palembang. Raden Kasan saking Palembang. Nggih, mbok sampun caket-caket to. Nggih kersanipun wong-wong cedhak we kok ora pareng. Mangke menika pirsan penjalin Kanjeng Sunan mangke dipun wastani ingkang boten prayogi. Saru antasipun priya lan wanita kok caket ngaten. Mboten menapa-menapa panjenengan menika tamu to. Kula ingkang nggadahi griya inggih mboten menapa-menapa kula kedah rahat ngaten. Nanging kula menika kok
Perkewet ngaten sampun caket-caket to. Wonten menapa to? Inggih, menawi wonten mriki perkewet to, monggo kula ladosi manjing wonten taman Raden. Ayo, iki para iki padha kabeh. Mangga jare to, niko sampun sami kulun manjing pun salebeting taman ngampen. Wah, syukur-syukur. Kululan penjenengan monggo. Sameneika sami memanuhi. Monggo. Mangke yang sampun tetelo pun kasang sesambetan katresnan kalian. Mulutos siah. Heeh. Kululan penjenengan ngati. Monggo, monggo. Monggo.